telu cacai didol wae pak dol menah apa-apa karo didol wae ora sandangan itu iya ini ditilai isi ke mbok coba cah telu ini nyandang aku sandangan sini juru gendoko ini kok dadi ini apa wah ora sembrono ora ada uang aku sing tanggung jawab gandeng ini yang tengah ngalas sandangan ini mesti didelik ke gonen pono kawan oh oke ngistakan yo terus yo manut bapak yo yo gong yo yo ada di apa wajah gege sandangan ini gonen pono kawan tanganku kok tambah loro iki ngapa ya? Mer. Iki aku dadi apa ya, Mer? Larak tenan to, ora lidok ujaning wong daplok. Sing dadi nganggo sandangan ya mau dipati sapa? Aku, Pak. Petro. Heeh. Kowe nyandang kaya ya mau dipati. Weh, ladar. Jabut nyawamu nyawane sapa sing arep jabut? Ora ana sing ngugak kok arep dijabut. Gareng nganggo sandangane sapa? Aku sing tengah iki, Pak. Kowe nganggo sandangane Pikulun Rada. Wah. Perkencang, perkencang. Pak pak pong, pak pak pong, pak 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 tumpong, nang jangan dang. Kuwi gangsaran. Mundur pak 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 tumpong. Lah kok malah kudune sing dadi sandangane Bathara Guru ki Gareng utawa Petruk wangun iki kok Bagong nganggo sandangane Bathara Guru. Oh, ilaheng. Mastu nama Sidam sekaring Bawana Langgeng Kakang Semang. Semar kok Semang. Ulun ingkang rayi jagat Giri Pratingga Kakang. Wah, nek Bagong mesti konangan. Kakang Kakang Semar, Pukulun Rada wonten pundi? Nang burimu. Weh lah. Pukulun Rada. Punapi sih? Punapi piye maksude? Ha, iki sing kisruh nang kene iki. Bagong ra iso basa dewa, Reng. Adi Guru, Kakang Rada kados pundi? Dinten samangke panjenengan sampun ngan sampun dados Iwang Pikulun Manik Maya. Kasinggihan Kakang Rada, Kakang Rada karo sapa jenengmu jenenge? Kanika Putra. Kanika Putra. Kakang Rada sidik apa? Sidik Pangudaludal. Kakang Rada wonten ing Sidin Pangudaludal. Sidik Pangudaludal Kakang Rada. Iye. Ya mau dipati. Wonten dawuh Pukulun. Ulun nyuwun tulung ya mau dipati. Esok iki nganglangot jagat oneng dusun Ngombel. Iye. Neng kono ono wayangan ya mau dipati. Titi periksanen neng ono penabuh sing merem meripate jabutan nyawani ya. Iye ngesto agen dawuh. Bathara Guru kok omongane dileweran. Panjenengan terus pundi? Kakang, Kakang Rada, ulun dawuh kelawan jeneng kita. Iki. Apa to sebabe kita ulun dawuh iki, Kakang? Amargi punapi ulun. Mbuya kita. Wah, wis. Aja ledo omong ora nang kene, nang kayangan. Pripun, Kakang? Nang kayangan kono munggah. Bathara Guru Rada Yama Dipati do ndelikke sandangane kayangan mesti suwung do munggah ning kayangan. Wae ladalah. Bathara Guru ki ora guyu. Oh nggih, lali sing guyu Kakang Rada. Kakang Rada ayo guyu. Ayo guyu Kakang. Yen guyu Mas aja seru-seru. Wah iki iso gagal iki rek nek. Gurune Bathara Gurune Bagong iso gagal.